Lebih gliak-gliak watone kecandak. Ning sadurunge pundutan menika tetep alus dhisik. Sak ramban mawon nggih. Nggih. Aku kang setya satu. Awet biyen kan saiki Krismia dintekke mlampah tebih siap Mukyanto berkaing piti tansah tansah limpah kene mega kene mega wis hati go kae Pak Uceng iki Pak Uncek lho kok meh padha to jenenge. Iki ngagem blakon menika namanipun Pak Uceng. Oh, ngaten. Kacek cek karo ceng. Nggih, dadi seng cek. Heeh. Seng. Menika napa sinden ingkang anyar katon cah bagus. Nggih. Upama sampean duet kali niki ngoten napa ya kira-kira? Mboten napa-napa. Sekali tempo ki sampean lak mboten alergi to duet kali sinden? Nggih mboten alergi. Dalem Kok saged alergi niku? Mas aku duet kowe karo Mbak Ika ya kenek. Mboten. Pundutane sing kanggoan dalem. Oh, nggih. Apa mau? Tresno tekan Pati. tekan pati. Tresno tekan pati. Ugi wau anu ponakane Pak Nardi wau le. Gala-gala wau. Oh, gala-gala. Kalih Brai Daman wau. Gala-gala nenone gala-gala nenone gala-gala nenone nenene gala-gala rasa tira jana. Oh, Tirajan. Nggih lali dhek mikir dhek apa ya tipak aku wis pikun nah. Ga tembange tresno tekan pati nggih digarap karo kanca-kanca kaya ngapa Kula nyegal. nyontek nggih. Oleh wong bengi. Mboten napa-napa nggih. Oleh. Enggak. Ya. Ya mbok ketok ra ketok wis nyontek kok. Piye, Mbak? Tembange suwe radio nek ki lho. Nek sesuk sore kudu apal lho, sesuk sore. Kaget. Jenengan repot to. Napa? Lah aku tak dadi setene gak apa-apa. Mboten napa-napa. Kirang minggah lho. Lho, Kurang dhuwur. Kowe engko dadak ancik-ancik mega lho. dua no tangannya. Masuk satu tok. Wah, oh tibake asoka wis sakmono. Iya.
Ya. Tembange tresna tekan pati menika mujudaken pundhutanipun Pak Nardi sing kagungan dalem. Cetha tur yakin madhep ning ngarep. Nah, ora usah noleh intan-intan aja ya obong-obong menyan. Ya muga-muga iki nembange ora sukses ngono karo kancane model iki. Kowe jarah-jarah ngono. Yo, tresna tekan pati. Wah, lakune sing modern. Lakune tembang apa iki mau judule? Tresna tekaning pati. Tresna tekaning pati rasa nyontek iki oh enak lho. Pancen kudu ngono awake dhewe iki kudu prasaja wong Mega iki apa to sing ora diapalke karo dhek iki. Sembarang diapalke. Anakku jenenge Atota. Tipake bengi iki melu. Ini masuk-masukku cek cilik lho. Cilik uncek. Oh nang aku to tipake. Panjenengan sok nek upama wis gedhe ngeten kira-kira pengen dadi apa? Maling. Gendruwo? Apa? Maling. Maling sapa? Maling atine jenengan. Yo padha lanange kok. Ya kapopo to. Mas aku yo to kaya aku. Awit iki senasib sepenanggungan kok ya. Kaya ana Mbak Ika Antonia. Ngene. Mbak Ika. Kartika Jaya. Jaya Mulya. Kuti Jaya Mulya. Kene lho Bapak Nardi. Oh. Lolole. Wis pokoke setelah niki pamonikan badean ora masalah nduk pomone kono ya ora masalah. Wis pokoke manut mardikaning penggalih. Mau adahi tas kenek pokoke aja uncek lah ketok dawa. Teko omah diculke dimurne anuan adike. Gojek. Tembang mligi pundutan saka Cikarang